iki males aku kok nolak. Oh alah dikon ngewangi udah direwangi malah nambah njaluk emi. Sak. Ikan lagi dulu Mbak. Nah, iki lho mini. Mantap nih. Duduk to rek, sik HP-ne tak kono. Wis mari ta. Sik sampean kira ndek apa? Badhe wajan sekalian ta. Ya ngono iku. Kok kuwi Delok-delok apa iki, Mbak Lin? dulu Mbak Hel. Iku yo sombong. Kumpul pengennya dhewe iki. Jenggolok sama Boya digunting. Enggak ono Mbak gak digunting. Kok mari pindah nek kene. Ya sak aneke lho Mbak. Yo dipotong karo pisau lah yo kena kok dicuwil-cuwil. Apa ya wis lah? Dipotong ora mangan. Kok nang gunsu. Banyune, ndi banyune? Ayo. Lah mau nandi wedang jahe. Karek saiki. Enak wis entek iki lho Mbak. Jeluk banyu kok Mbak. Ya wes tanya kokno. Tapi aku mulai desa melu kan. Wes jan pasar roti. Ono ae. Mau kopi iki mie mari iki ombe maneh. Ikhlas pora sakjane. Lek kelas terus Rita lho Mbak, aku tak mulai hae iki lho Mbak. Terus sampean iki anyar ditanggani ben padha kenale. Ngene iki yo. Iki gak ono gelasnya meneh aku. Gak apa-apa wis ngono ae. Seruput sampai putus guys. Iku lho koyo ade-ade sapa sing nek TikTok viral Ade itu. bae. Oh iya ade bae. Nyoba Garpu panas. Iki lho garbune telu siji-siji. Males aku. Aku rung lho guys. Sik to sik. Ya itik-itik to akeh. Amen lho sek yo. Susu sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo maem. Kok iman aku iki ya? enak tenan Mbak. Gila deh. Di mang lho, Mbak. Ya ta nyoblak iki apa nyeplos iki Mbak Lin ngene ta? Ndak bani aku Ngapa rawane? Ayo aku dikai duit ta. Mbak 5 kuwi lho sing meneh nyemplungi. Wis wae Mbak. Bojoku teko Mbak, Mas Mbak aku tak mulai desa ae. Ya Allah, ya Allah.